Gimana Gubuk Asmara? Gubuk Asmara. Aku kan seneng goda kamu. Padha aku ya seneng tok goda. Ora. Canda, Bang, canda. Canda? Canda. Oh, guyonan ngono lho. Seneng. Matur sembah nuwun. Ya, heeh. Lagi krungu pisan lagune ya rada ngajluk. Oh ya. Lah urung tau krungu. Ora ngapan. Oh ya ora apa-apa. Ya. Dibukani Anjasmara, Asmara Ndana. Ya. Diteruske. Sinden semene iki engko anu kabeh Anjasmara kabeh terus engko sing kakung ya kok Pak Ngatimin kok nglanjutke. Oh ya, Pak Pardiyana, Pak Jadiyana. Oh ya. Lah ya, ya. Anjasmara hari mambi.
Pak Ngatimin. Ya. Pepunden, pepunden sepuh alhamdulillah berkain, Nduk. Oh iya. Nono. Musbab jane awak mami wah ora nek bintang tamu ning iki kepenek. iya anak Ora le nganu lakon kuwi ora gage-gage. oh iya lah iya ya Pak Ngatimin Pak Ngatipit pantulus mangestu rasule yo Pak Jadi Genti ya ayo diurutke wae Pak Pardi sik. Jaya Indro ya Pak Pardi sik kok nek kepepete Pak Gaji anu Pak Jadi ora aku mangan berarti ya mangan gaji buta. yo Aja gawe wirang iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun kula nuwun wonten ning tlatah Gedangan kalih Gedang Rejo Karangmojo. iya dusun Gedangan loro kelurahan Gedang Rejo Kapanewon Karangmojo Nduk oh iya matur sembah nuwun ya iki mbengiki awake dhewe sowan mrene ya kanthi adicara utawa hajat ya kuwi bersih dusun oh ya rasulan Nduk oh lah iya bersih dusun Gedangan Duang Gedang Rejo Karangmojo ya muga-muga ya anane bersih dusun iki para leluhur Sri Semara Bumi tansah semulur anggone ngayomi para warga ana ing tlatah kene Nduk amin lan muga-muga kabeh wae para warga ning tlatah kene pinaringan karaharjan sehat bagas waras luwih saka setahun sing wingi-wingi Nduk amin iki merti dusun utawa bersih dusun kuwi kepiye bersih dusun kuwi iki para warga kan Nduk oh para warga sing kepiye para warga sing nalurekake tradisi turun temurune para nenek moyang ya sing wis dilakoni dhisik turun temurun lan ora bakal iso ilang ya aja dilangke malah kepara nek saben rasulan ki wayangan kudu Nduk oh iya
Lah iya, jaman saiki wayang ki saya apa jenenge ya? Saya akeh penggemare, Nduk. Oh iya, Lah iya, akeh rasul iki dalang-dalang padha payu kabeh. Oh iya. Alhamdulillah ya, Nduk, melu seneng. Ya. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Ya muga-muga kanthi anane acara rasul iki para tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan panene melimpah nandur tanem dukut sewu tuwuh ngrembaka amin panene melimpah apik kabeh Nduk amin ora dipangan ngomo ora dipangan walang sangit ora dipangan sak piturute ya kejaba dipangan sing ngulur oh ya ora apa-apa contone nggon naku kae wah panen-panen entek mung diundhuhi oh lah iya diunduh sing nandur oh iya ngono kuwi bener kok Nduk oh lah iya ya lan ya muga-muga para pegawe ya sing dadi pegawe muga-muga ya enggal munggah pangkate munggah bayarane ya nek nimbali awake dhewe iki sepira abote ya ora murah kok ya ora murah kok nimbali awake dhewe iki Nduk oh lah iya larang ya ya murah ngono tegese ya ora usah diomongke ora kok Nduk ya muga-muga sing lagi nandang roga utawa lagi enggak enak badan utawa sing nandang gerah ya enggal pinaringan sehat bagas waras ya iki mergane aku mambu-mambu wong anu minyak kayu putih wong kerokan iki ya nek kene iki lah iya semambu-mambu pepek ngene iki wis anak wong lara oh ya ora apa-apa ya muga-muga enggal pinaringan sehat bagas waras Nduk amin ya kabeh pokoke biner kan dening Gusti ya Nduk amin sing dikayuh ya muga-muga ya luweh rukun luweh ayem saka taun sing wingi-wingi ya lan muga-muga ya taun sing kedepane ya tambah saya makmur ya matur sembah nuwun ya iki awake dhewe ngaturake panuwun dumateng nggih menika setunggal pelindung panjenenganipun Bapak Jalu Irawan Hoyo Pak Dukuh ya angka kalih nggih menika penasehat panjenenganipun Bapak Gunawan Edi M ya lajeng panjenenganipun ketua panitia ya kaya ya ketua panjenenganipun Mas panjenenganipun Bapak Edi Sunaryo ya lajeng panjenenganipun sekretaris panjenenganipun Mas Bayu Andi Setiawan S ki kaya Nduk ya mbok menawa ya nggih menika bendahara panjenenganipun Bapak Jumiran ya terus menika wonten tamu undangan inggih menika panjenenganipun sepisan Bapak Panewu Karangmaja panjenenganipun Bapak Dr. Andres Haji sapa iki nggih Bapak Marwoto Hadi ya titele apa iki ora iso maca nggih Nduk titele MSI oh ya ya matur sembah nuwun terus ana panjenenganipun Bapak Lurah Gedang Rejo Bapak Dr. Endes Haji Suminto ya lajeng ana Kapolsek Kapanewon Karangmaja ya terus ana Dan Ramil Kapanewon Karangmaja ya lajeng Babinsa lan Babin Kantipmas ya lajeng Pamong Kalurahan Gedang Rejo oh ya matur sembah nuwun terus iki ana cedaran anggaran konsumsi Sureto RT 1 Sukiman Wahyudi Seswanti was werna-werna oh iya Nduk ya muga-muga ya tambah sangsaya makmur tambah sansaya rejo ya matur sembah nuwun ki Gedang Rejo Karangmaja ki lurahe ki panjenengane Pak Suminto ya penewune Pak Dr. Endes Haji Marwoto Hadi MSI oh iya ki ngene Nduk kepiye Gedang Rejo kowe ya mugi ndadosna ing kawuninganmu Nduk oh Gedang Rejo ki dadi jalur utama wisata saka Solo lan tekan saka Solo Raya tekan Gunung Kidul oh lan DIY oh lah iya Gedang Rejo ki dadi jalure kuwi oh iya terus masyarakat ki ya kudu iso nangkep peluang kanggo ningkatake kesejahteraan Nduk ya sing dijaluk panjen ngono ya matur sembah nuwun ya iki Gedang Rejo ki ya wis dadi
kelurahan sing rintisan budaya menuju kelurahan budaya ya lan kelurahan mandiri budaya ya amin ditungake muga-muga iso nduk muga-muga ya iso tekan kelurahan mandiri budaya ya heeh kuwi mau ya iso lah iya kuwi mau ya muga-muga ndang iso dianu nduk ya lah iya ya Gedang Rejo ki ya wis dadi apa jenenge kutha oh ya mergane ana rumah makan bebek goreng Pak Kus ya terus karo ya ana SPBU oh ya isone kaya ngene iki ya mergo Pak Kus ya mergo Pak Kus kalau mergo kekompakan ya kekompakan ki nomor 1 nek didukung karo sing jan mendukung lahir batin ikhlas lahir batin mesti ya mesti wae bakale dadi apa sing digayuhake nduk amin lah iya pancen sing digayuh ngono ya pancen luar biasa tenan Pak Kus ki kekompakane karo para warga lah iya matur sembah nuwun sanget lah iya kok nduk oh iya lah iya kuwi mau ya iso di proseske ya muga-muga ya entuk dana semiliar ya bantuan lah ya mbuh apa tulisane ora ero aku lah ya saka danake semiliar ya muga-muga ya wae ngono ya heeh terus ana apa neh terus iki ora lali uga ya ana upacara adat ya cing-cing guling oh ya terus ana wisata religi petilasan makam Kiai Ageng Nata Kusuma uga ana Kiai Ageng Wonokusuma ya wisatane ana kuwi nduk oh ya terus ana apa neh terus ana embung Baturagung ya ana ing dusun Karangwetan oh ya luar biasa kok nduk pokoke serba kompak wisatane komplit oh lah ya ya aku ya arep matur kepiye iki ngaturake panuwun sugeng dalu ya sugeng dalu kagem sedaya para penggemar Ringgit Purwa ya kalian pandemen Ringgit Purwa iki kula niku ngladosi adol kaos Mas Da Yusuf oh ya lah ya adol kaos kuwi mau enggak ingkang badhe mundhut saged sesambetan kalian panjenenganipun Mas Gupleng Kentir ing Wingking Kelir ya wah iki regane oh ya wis ana stand lho tulisane Wingking Kelir ya depan panggung kok Mburi Kelir sing bener ngendi oh ana ing Mburi Kelir ya lah ya matur nuwun ya regane lengen dawa 80.000 oh lengen cendhek 75 oh iya matur nuwun iki nek cara aku sing lengen cendhek ki 75 tak dol 250 iya aja kaya ngono ora kok nduk wong ki golek batri iki kepiye wae carane kudu iso batri akeh ya misale ya regane 15.000 aku tak dol 50.000 oh sangka men iso mangan kok nduk ya karo men iso mbangun omah oh iya apik ngono kuwi tak dukung tak nggo ganti jok iki lho seprono seprene kok ming nunut mobil ora isin ya lah iya seprono seprene kok joke amah iso ora apa-apa ya witekno ming dinggo glidik akeh ya sing anu ya sesuk kek ngedukke apa derajat ngedukke motor saka dealer ngono lho tegese ya amin nduk ya dongak-dongakno iso ngedukke fiction aja fiction wis ora sah lah iya iki kula ugi ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem panjenenganipun Bapak Kus Bebek Goreng kang sakmangke sampun paring pasugatan support saran kagem kula lan sak rombongan ya matur sembah nuwun sanget Pak Kus ya kalian ugi kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Carik ya Pak Antara Carik Dadapayu Semanu ya ingkang sampun paring alat komunikasi kagem kru Mazda oh ya apa alat komunikasi kuwi lho sing dipecet terus cangkeme ditemplekke kayak terus omongan kijang satu oh hate nduk ya matur sembah nuwun sanget Pak Antara mugi sedaya saged
Beto berkah barokah kagem kula lan sak rombongan kagem sedaya kemawon pokoke sak kru kabeh. Oh iya, amin. Sing disuwun ya kaya ngono. Kaya ngono. Iya. Maca pamundutan. Tak waca engko langsung dipinangkani wae, Nduk. Oh iya. Iki mergo akeh banget sak tumpuk. Oh iya ora apa-apa. Terus ana iki dhisik dhewe nyuwun tembang sinom si kucing ingkang nyekar nggih menika jenengipun Mas Ngatimin. Oh iya. Kula warta bakso Pak apa iki? Tulisannya apa iki bakso Pak Kus? Iya. Pak, ya wis pokoke saka Tangerang. Oh iya, dipinangkani dhisik. Penangkani dhisik dhewe. Nganti keselak ora. Iya ora apa-apa. Wah, madang tak akeh banget ya aku, Mbak. Iya. Lah iya. Ora, lawe isih segone entek. Oh iya. Kene nganti isih glegek. Aji oke, Mbak Cange. Tese ning kula ora umane. Direwangi nembung meneh ae. Iya. Wah, sinden sing do teko keri ten entekke kok. Nah, embuh. Do teko keri ana Mbak Niken ana Mbak Anggi lan sak piturute. Oh iya. Wis ora sah. Iya. Ayo nepangke para sinden sik tak sadurunge maca pamundutan, Nduk. Oh iya. Kae saka pinggir kulon dhewe kae ana mbahmu. Oh. Mbah Trinil Sudarti. Oh iya. Iki arep kepiye wae gawan kothak. Oh iya. Mongko kothake udu kothak wayangku ning ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah iya. Ana Mbah Trinil Sudarti saka Jeruk Legi. Kadang ya enek ning Jakarta sokan. Oh. Kuwi ngopo ning Jakarta? Lah mbuh aku ya ora roh. Jane ya ning Jakarta ki ya ngopo? Ya ngopo, ya dadi sinden. Jamu kaya ngono ki wis pahit. Lah iya. Malah justru jamu ki sing menyehatkan ki sing pahit kok, Nduk. Oh lah iya. Bener. Lah iya. Mengetan ana bulia. Jadi ya ana bulia, ya mengetan meneh ana butarni. Majani. Iya, terus ana sapa neh? Mengetan ana Butia. Oh iya. Ana Mbok Warisa. Oh iya. Terus mengetan meneh ana Mbak Niken 2. Oh iya. Mbak Niken 2 kowe. Iya. Terus mengetan ana Bu Eko Agus Setiawan. Aja sok ngono. Aku ya mung guyon kok, Nduk. Ana Mbak Anggi. Oh iya. Terus setan dhewe ana sapa? Mbokmu. Ya. Senengamu kaya ngono. Wong ki bebas kok. Iya. Arep kepiye wae entuk. Oh iya. Wis sindene ana cacahe pira mbuh ora tak hitung. Ya. Wis akeh kok, Nduk. Lah iya. Maki. Heh? Glundung loro. Iya. Sing siji ki sapa? Ya wis kuwi kok. Lah iya. Ya. Ki sinom si kucing. Nah, sinom si kucing. Terus iki ana nyuwun tembang. Oh ya wis bener iki ya. Sugeng dalu Mas Yusuf saking penjapun Tatok Paku Sadewa. Klegong nyuwun lagu Gubuk Asmara. Ya. Ana terusane to kuwi. Ora usah diwaca wis roh kowe. Ya, nggo sinom si kucing. Ya, Pak Ngatimin. ya. Pak Ngatipit. Hama matri bersih desa doson gedangan sawah jembar-jembar monggo
Mas Mantri, Oh, Mas iya. Cip, Mbah Giyoto pun pidhangetaken para panitia. Ya, go. Wah, adem tenan, adem. Penting ora anyep, nek adem ora apa-apa, penting ora anyep. Ya. Prawarga manunggal Swara suwe budaya Jawi padha ilang tatapi solo nyuwun marang yang pancen Pak Ngatimen kuwi suwantene jos. Ya. Jos. Ya, wis suarane kandel tipis kadang kadang ngono kuwi. Iya kok iya. Men marem ngono lho, Nduk. Iya. Dadi lek meresapi iki jan menjiwai tenan. Iya, kuwi Pak Ngatimen ciri khasnya ning kono. Matur nuwun Mas Pati. Oke, yo. Ditelaske mawon sing disuwuni jenengan. Ya. Tansah kalis yang pantoro ratri muka
iya apik tenan apik iya iya kakku iya aja sombong kaya ngono aku ki mung sebatas kegocekan kok Nduk oh iya nek nang ngene iki ora tau tenanan oh iya heeh terus ora apa neh ya kuwi ana CV Kendali Sodo Group ya Gedangan Telu Gedang Rejo Karangmojo ya penyedia kostum kesenian alat musik gamelan ya terus wayang pakaian adat Jawa ya kagem Mas Langsung sukses selalu amin ya semakin mengudara amin ya salam budaya nggih saking panjenenganipun Mas Bayu Waskita SSN sarjana seni oh ya heeh sawere piro sawere ana oh iya bener iya ana 52 lembar oh iya oh 102 lembar oh iya alhamdulillah 200.000 Nduk alhamdulillah matur nuwun sanget terus ana iki ya sing saka Mas Tatok Pakusadewa mau ya nyuwun lagu Gubuk Asmara oh iya engko nek goro-goro bae saiki wae ora apa-apa iya lah iya ya ki sawerane 300.000 alhamdulillah ya matur nuwun Pak Lek Tatok Pakusadewa ya muga sehat selalu oh iya ana neh ya iki isine mung buka-buka amplop saweran 100.000 saking panjenenganipun ngaturaken sugeng dalu ya wilujeng dalu bucange Mok Limbuk ya badhe nyuwun lelagon Podak Kutrik ya nyuwun pangapunten ingkang nyekar Mbak Mega oh nggih ya saking mie ayam ya iki ngendi wacane kaya ngene janggok apa-apa iki mie ayam ya sindine kuwi wis diwaca sakisane maca wae Nduk lah iya aku ki anu ya arang aku ki mung diajari nulis ora diajari maca iya nyuwun lagon dadi ati saking panjenenganipun Pak Purwanto ST ya saking utawa ketua DPC Gerindra Gunung Kidul DPRD DIY kagem masyarakat Padukuhan Gedangan Loro mugi tansah ayem-ayem tata titi tentrem amin ya juara oh iya juara filter ya sawerane alhamdulillah Nduk 200.000 oh iya langsung tak lebokke ngetas oh iya gen aman lho ya ada gerajakan Banyuwangi saking panjenenganipun Pak Bebek Pak Kus Bebek Goreng ya kagem panjenenganipun Bapak Lurah Sekarangmojo oh iya gayeng iki ya wis digarap iki ya matur nuwun ya ana 1 2 3 ya 300 alhamdulillah ya matur nuwun Pak Kus ya lah iya ana assalamualaikum nyun langgam angenteni ha iki seneng aku oh iya dibawani saking kula panjenenganipun Bu Sumi Madiun yang lenggah di Cina wong nggih ya matur suwun abon-abon TF 100.000 mula kok amplope kok kiwir-kiwir men ya dipinangkani ya ana Gubuk Asmara ya sing kon nganu sapa ayo mbokmu Mega ngadeg oh iya ya sing dijaluki ya kowe iya nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mas Da nggih wilujeng dalu Dek Ga ya aja meng aku no sing dianui ya aku kan nggo maksudnya nganune nggo kamu oh iya ya ora ngono kuwi ya nek ngono kuwi ya tegese aku ya padha ya para warga disapa ya karo penonton YouTube ya ya kepiye warai sak gelemmu kok ya sing arep matur kok mah ya sugeng dalu para warga para pamirsa apa ngono apa kepiye variasine dhewe nggih sugeng dalu para warga para pamirsa apa ngono variasine dhewe ngoten ya ora sah tok ketut ki sing keri iki oh ngono ta sugeng dalu para warga para pamirsa tok ngono kuwi wae sugeng dalu para warga para pamirsa tok ngono kuwi wae sugeng dalu para warga para pamirsa
Sugeng dalu para warga para miyarsa. Nah, ngono kuwi Oh, wis. iya. Pokoke sugeng dalu para warga, para miyarsa wis ora nganggo apa-apa. Ya, Mas nggo klambi lurik. Ora entuk. Oleh tegese iki nek klambi lurik iki kepiye ya? Ampun. Iya, kok sik tau urung rampung ngomong kok. Oh. Harus kepiye? Di jalan yang lurus ngono lho. Beda nek karo wiyagane. Nek wiyagane kan kembang-kembang senengane maneka warna. Oh. Maksude maneka warna kita ya ana sing blantik. Oh, iya. Sing apa mau? Sok tau. Ana sing juragan kayu jati. Iya ana to. Kodhok barang iya ana. Ya. Bobrokan. Iki Mas Widodo ki nampa bobrokan sapi. Nderek iklan panjenenganipun Mas Widodo nampi bobrokan sapi. Iya. Kayak terus oleh ngomong ki arep ngomong piye? Aku ora omong-omong nek wis ngomong. Ya wis aku tak meneng kayak omong. Ya, yo selak esuk. Ya. Apa ki mah gubuk asmara? Hubung asmara. Aku kan seneng goda kamu. Padha aku ya seneng tok godha. Ora. Canda, Bang, canda. Janda? Canda. Oh, Guyonan ngono lho. Seneng lamu kok. Tak kira apa. Sausia roh-roh. Kar nyingku. Saiki ngopo Pak Ipong e? Kesering ketanggapan dadine serak Oh lah iya. Mbak ya diunjuki jarang panas. kan ngunjukke. Iya. Ben melonyoh dicori ceret ngono kan. Wiwitane nyingkar nyingku. Oh, halo Pak Sumakir. Iya, ya dalang kuwi, dalang deh. Oh iya. Kulon kuwi ya lor kuwi ya kulon kuwi. Lingsan yen ke mutan. Kemutan apa? Kaos. Kaos. Alah wis ora usah di eleng-eleng. Kaos apa lho? Lelampahan kang wuri. An samar pamoring Halah. Nyapa ya jane? ora apa-apa. Ya. Sinokanya winaya ing asepe sinempan telenging kalbu. Bambu. Yo. Tresno tulus nadyane ku buk asmara. Wah, Pak Ipung. Ngopo Pak Ipung? Kepengin. Pengen apa? Pengen ora ngopo-ngopo. Lah piye ta jane iki? Kowe sing gender barang kuwi ya kepengen racak-racak. Kono sing ngedram kae. Lah piye? Ha kae rantai bojoe. Apa kowe ndek bojo? Apa kowe ndek bojo? Ayo sok gampang. Karena siapa, Pak? Kowe sapa? Aku wegah kok aku kok. Aku ya Aku wegah. Lah ya wis, ya. Aku ya wegah. Wegah ngopo? Aku. Wegah ngopo? Wegah. Wegah apa? Ala ge omong-omong wae wong senengane kok kon baleni sing kon baleni iki apa? Wadake ora sok mancing. Aku wong ora seneng terus terang kok. Alah. Lah kowe ya ora terus terang soalnya. Aku dudan kok kon terus terang.
Wong ki mbok yo menyesuaikan. Lah kan aku wis mendung, mega mendung. Kowe kudu udan. Ora agah kok. Udan nek ora karepe dhewe ya ora udan kok. Lah kowe wis udan kowe malah payungan kok. Lah sak gelemku kok. Yo. Yen liwat Liwat aku kelingan kudu kae Saya kendel kowe. Kendel apa? Hah? Kendel piye? Ora apa-apa. Ya aku ora kendel-kendel aku wedi ya. Oh. Wong kowe iki ya kudu kendel ngono kowe. Mbok padoni ae. Ora nah. Lah iya no. Ora. Ngene salah ngono salah. Revel. Apa? Ngene salah ngono salah. Revel. Yo. Catatan sajroning ati
Tunggal. Sampun katur Mas Da. Sudah dipun aturaken. Iya, requeste Pak Lik tatok. Iya, heeh. Heeh. Ngaten hati-hati. Awas kelingguan. Iya, walah kelingguan tenan to. Iya, matur nuwun. Ana apa neh? Ana pamundutan. Ya, Kerajaan Banyuwangi mangke. Oh iya, saka Pak Bebek Kus Goreng. Saka Pak Kus Bebek Goreng. Ya, sapa sing kon kanu? Monggo Pak Kus kula aturi milih. Lah ya dipun menangaken milih sinten sing non? Hah? Sing nyekar sinten? Mbak Niken. Wah! Ya, enggak Mbak Niken dua. Ya. Ada bebek ya? Suruh berdiri. Wah, mau dispesialke karo Pak Kus Mbak Niken. Ora wae. Iya. Lah iya. Weh, aja. Oh iya. Ayo Mbak Niken jumeneng Kerajaan Banyuwangi karo linggo. Ya. Kae kono kae sing jembar kae. Kae kono kae nang papan jembar turah oke. Jembar. Heeh. Nggon jatril. Kok jatil lho. Waduh. Bluk. Krekot. Nggih. Pamundutan saking Pak Kus. Pak Kus, jenengan. Pak Kus. Heeh. Wah, ya Pak Kus bebek. Dibagekke lho Pak Kus e. Pak Kus, pripun? Ini adalah kok. Kalau mau dibungkuske lho. Wong nggih to. Tapi kon bayar. Walah. Lah jenengan nembung kok. Ada mboten jenengan mawon sing dibungkus. Iya. Pinter sekolah ya. Kan ndak kangelan ngudari nek dibungkus. Lah ya pancen kudu diudari, lah nek ora diudari ora kena dikapak-kapakke kok. Kok ya iso ngene lho. Iya. Monggo. Iya. Iya. Kerajaan, iya. Monggo. Ya. Gandeng tangan reng pinggiran pinggir
Mak Kus. Matur nuwun Mak Kus. Wah, jan luar biasa matur nuwun sanget masugatane. Bebek iki, Nduk. Heeh, nganti sak kandang gorenge. Iya. Bebek sak kandange. Iya. Digoreng, wah jan wis. Ya. Monggo ya sarumen to enek sing ora seneng bebek ku ya njur, Pak kula mboten seneng bebek, kula mang gorengke nila. Isen-isenke. Iya pancen ya ngono. Ning ya Pak Kus ya wis monggo ingkang mboten remen bebek monggo nembung mawon ngersake napa. Ya, Ayam nggih wonten, nila nggih wonten. oh iya. Bakule nggih wonten. Ya, Dari tua sampai muda ada. oh iya. Heeh. Ya, ana apa meneh? Ana nungke dadi ati. Oh iya. Sapa sing kepareng nyekar? Ana Mbak Anggi. Ya. Iya, heeh, Mbak Anggi kon jumeneng. Ya Mbak Anggi jumeneng. Ya, Mbak Anggi maju, Mbak Anggi. ya. Mbak Anggi maju, yang lain kiper. Oh iya. Karo tak macani pamundutan lho. Iki ya ana gubuk asmara saking grup. Angdet apa ora iso maca aku. Ya wis ora usah diwaca. Ya, Wis tak gabung. ya, heeh. Sawerane semene iki. Sawerane 100 alhamdulillah. Wah, seneng aku anggere nek sing nyawer biru-biru. Ya. Terus iki ana nawala meneh, seko. Sik tak bukake. Ya. Kamu bawa aja. Langsung bawa aja. Ya. Ya. Eko ki artine siji. Ya. Pundi Mas Eko? Iya. Disapa. Sing pundi lah niku ngacung kabeh. Oh, Ajiye sal cie. Ya. Ya. Kekarane wong ngakrami iki ngersakaken podang kuning kalian sesideman kagem keluarga ageng gedangan loro saking bakso gerobak pasar Buncit. Ya. Sawerane 300.000 alhamdulillah. Ya nggo tuku gapit. Ya. Lah iya. Go. Iki manusia sendok ya hadir karo sak rombongan. Ya. 3 rombongan, 2 ya. Oh nggih, 2 orang nggih. Sugeng dalu ya. Matur sembah nuwun ya. Luar biasa pecinta budaya nduk. Oh lah iya. Heeh, go. among ati pawi Wah, jajan ya ora rugi le tuku penter. Mbok yakin iki nganti janji gur sesuk gur ngeboti sampean ki lem dadi colop dipecat. Ini banget ditukokke mobil anyar lho lan. Aku ora tau tukoke mobil anyar. Wes pokoke nek enek kanca-kanca sing suarane ngono kuwi rasah dimasukkan ke hati. Padha wae ya. Ya. Yo. Ning ewo semono. luput pisan
Wayangku tak sakne rene ndak disenggoli megang. Kenopi. Wes kono sisan. Yen gampang luwe gampang Yeah. Nangel angel langkung Rambut aja putih kabeh sik. Lah ngopo? Pan kena tiye numbas penter. Iya. Goleki sing kaya ngapa wong nyatane penter wis dicepake. Ya, tan kena ti. tan kena numbas harata Cen takoni cen iya kan, Nduk? Lah iya. napa Iya. iya Iya. Wes wangi Oh ya. putra halus matur nuwun iki tak maca nawala saka penjane Pak Toto sene Semarang. Oh iya.
kagem keluarga besar Bapak Siswa Putra ing Semarang ya Mas Didik, Mas Gatot, Mas Aan, Mas Amisal, Mbak Nop dan lain-lain ya spesial kagem panjenenganipun Bapak Dalima Siswa Suprapto dan warga Padukan Karangpoh Perbutan ugi kagem keluarga besar IKK sedulur dhewe termasuk grup Butrinil yang ada di Jakarta. Oh iya, spesial kagem Bapak Supardi pengurus IKG Kordas Katongan, Mas Widodo, Mbah Lego di Jakarta. Oh iya, Mbak Emi di Jonggol Bogor ya Mas Agus Rianto Jogja sedaya mawon sugeng hamriksani ya nyawer 500.000 lagune pepeling dibawani ya alhamdulillah nduk oh iya nggo tuku liquid nggo tuku gapit oh iya karo nggo apa ya jenenge ragat ya ragat jok ya ragat sing gedhe sisan meng merah diloke ragat sithik ya lah iya dipinangkan di sisi anakku wis gandeng wis suwe ora tau krungu aku njaluk pepiling Pak Darji anu Pak Jadi ya iya Pak Senen ya Pak Senen di mie dicekel mie Mbak Cange nun iki suaraku lagi dipaeka kae kecil. wis ora sah lesan gara Belas ora maksimal iki ya. wes mengke sing maksimalke sound system ya Lah disambel iki kepek terus lah ya mabuk no. malah ngomong saru to iki Kepek. Kepek. ini piye ya wis go nanonan rukun Islam cakepane kok kene iki menerke nadane semono kuwi dadi cakepane bebas ngoten le ya rukun Islam nganggo ora nganggo bandem cempala ya kang lima puniki katindakna wah angger ning mobil mesti karo ngono kuwi ya wah son tip mobil we kalah kok aku arep ngrungokke ngengeng nyengger nyetel wayang kae wis sampean ki meneng sik cangkeme ya ngono rasane sok ngrusuhi weh lah nek ora dirusuhi ora rampung ya ayo nduk neruske lakon sik iya neruske lakon sik ya heeh ning saurunge neruske lakon ya ayo ndedonga marang ngarsaning Gusti ndongake para punden dalang sing wis ndisiki ana ngarsaning Gusti nduk ya khususane larohi Kanjeng Sunan Kalijaga wae larohi Ki Sananggraha wae larohi para punden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Ayo nduk diterusake ya ayo mak tak derake sorote pandam sumala medangi jroning pasarean ngenani wadana ramu-ramu sang brahmana kabar saning ruwajit sang brahmana agung tanpa usah manjing untuk bisa sangarup tenaga kocap para Kyanapati Harya Sengguni ngawi sangjaring para Sata Kurawa wonten ing prapatan Karangkademen